Jenengan ta 10.000 Pak Iko sapa Mas? Wis apal kerep tuku. Sawa 13.000 meneh iki gaji. Ngacung. Ana ini sih enak Mas. Ya 10.000 kembali 10.000. Pak Iko nek jujur murah, seneng mlebu ikut. Daripada jagongan karo bojo setengah jam iki seru marai. Rasa suwe-suwe nek jagongan dilo wae ya. Marai rame ya. Nek perlu turu dhewe-dhewe. Waya njaluk ngene moro. Engko bar metu meneh ngene ya Pak ya. Ya. Lagi kan? Ah, seneng ora marai iki seru kan. Yo, iki. Berpen. Nek jagongan bojomu suwe marai iki seru ta? Nggih, kira nek mboten ada masalah, Pak. Lah iya maksudnya ngono kuwi. Ngilangi blonjo-blonjo ke pasar rampung nggih. Wis mulih Nggih. turu. Boten Madang. Nggih, niku kok napa saya dengan rampung nek kan. Nah, iya isa-isa ya.